Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ambil channelnya Salsa Family. Iki ketemu ambil Lek Damis. Sopo ndek nane sing ngongkon kolab ambil Lek Damis iki ketemu nang mamanya. Mamanya iki bareng-bareng. Dedek. Iki mang melok berbagi. Salsa Family, Mak. Nggih. Jenenge Salsa Bilan ning kontene Salsa Family. Salsa Family. Sing pinter ya, Dek. Ya iki ketemu Lek Damis lagi berbagi ambek maknya ya. Lek Damis pokoknya sibuk dadi Salsa gak iso dolan-dolan gak tahu ketemu ya, Lek ya. Anak tamu. Yo. Ini yo isu lah. Bar kesusahan ini ninggal Lek. Iya, ini gawe konten cilik-cilian le nek menawa iso menghibur kanca-kanca kabeh ya yo yo bagi kabeh ki yo kontene yo ngene iki lah yo saya sing bagi wong awake dhewe iki ora ero yo moga-moga yo berusaha mbok HP mbok elek moga-moga dimaklumi kabeh wae penonton kanca-kanca kabeh membere maknya, membere Lek Damis kabeh sing wingi pesen kon kole pambe Lek Damis ki ketemu ning mae maknya. Ya. Maknya wis salen nggih. Maknya wis keselen dia mau bar berbagi mubeng-mubeng. Ya sa. Endere jelek kok bandane malan deloki mak saleh. Kowe ari manise ya, kowe sik-sik lah sapa dirimu. Ya. Iki Lek Damis anu dik apa wedi nek nangis, pokok iki wis ketemu Lek Damis ya engko. Bener mak pinggir. Di nganu iki. Wis ya, ya engko dilanjut engko akor mae. Mana iki sing cuma gure budi kene to? Eh, nek pedhot. Iki sakule mak. Iki Lek Damis wis mantuk ya, guys. Terima kasih Lek Damis. Hati-hati. Ya bener ngono. Ya guys ya, Lek Damis meh mule mergo duwe dik rapa wedi nek nangis. Sing penting wis ketemu Lek Damis ya guys. Matur suwun. Disambung awor mae. Iki ning kene. Yo Lek Damis wis mule guys ya. Lek Damis wis mule. Saiki kare awer mae-mae bersalin ya sayo. Ayo mlebu mae-mae yuk. Cus. Oke, ayo nang kene mae, ayo. Ayo ndi? Mae-mae lagi lah apa sa? Bersalin mae. Ber resik-resik ya sa. Oke. Ya. Iki Mas Aris manise. Iki lho mae wis bar salin, guys. Wis bar salin ayo melok ning jaba. Ayo oke. Iki acarane jek lanjut meh makan-makan. Oke, iki wis anu gentet lagi ditraktir bentar ambek Mas Arga. Dek Salsa. Oh, Dek Salsa ning sawah ambek Mas Aris semaknya. Ya. Eh, jeglong. Weh, kali ini banjir. Halo Salsa, lagi dolanan mbek Mas Aris. Kalau di traktir bendal mbek Mas Arga, nanti ambil. Ayo. Wes warak ya ditampani nek dikasih itu diterima ya. Ya, engko disimpen sik di gongko ya. Oke, nek dikasih orang itu terima kasih. Ya, bendang. Dan dijumpa ngomong terima kasih mbak Mas Arga. Mas Arga channel guys. Iki ngelumpuk-ngelumpuk urung mulai kayak mbak mau guys. Bermelu mae, mubeng-mubeng bagi-bagi ketemu Lek Damis. Terus iki ketemu Mas Arga channel. Engko bar iki lagi mulai. Ya. Makasih Mas Arga. Yes, nang duduk kono. Nah, di traktir Mas Arga channel. Ya saya, Salsa wis warek dhewe simpen. Wis warek disimpen. Wis terima kasih Mas Arga. Dik Salsa wis warek di saya.
Ya, boleh pental wis. Meh ngaleh, guys. Terima kasih. Ini buane jomblang. Bisa nglumpuh-lumpuh neng kene maknya, guys. Urung mulih. Engko delongkas mulih wis sore. Ora kare saiki tak mulih. Moga-moga laris. Ya, bakule tak kandang mulih sik tak ale. Wis sore soalé. Salsa wis wareg moh mam disimpen ya sa. Dinggungku. Jembut tangis iku ding. Iya, tuku. Tangi turu pentole kabur nangis. Pentol cilok. Iki lokasine ning kene maknya. Abane mendung, guys. Engko delongkas mulih. Wes ngene iki. Iya. Wes acarane wis ngene-ngene iki ae sedina iki mau melu acarane mae andem kerupuk, andem rezeki, berbagi rezeki. Bisa ya? Kesel sa? Kesel ya wes lah nek kesel engko ayo ndang mantuk. Mantuk saiki yo wes ae. Ya wes ae ya sampai sak mene wae. Ya wes wes sore meh mantuk ayo mantuk. Ya. Ya. Kesel sedino dalan-dalan mupeng-mupeng ya sa. Mm-hmm.